iki lho wis bareng iso penting. Lah saking semangate. Ya ampun. Dinteni tekan kene kok malah bejudus tekan kono. Suwunane panitia sinden wanita rai genset. Berarti wajahnya kayak dompet. Wingi wis diesel, saiki yo genset. Ganti. Masa yo sinden mulah malih. Sinden wanita rai mercon gini. Dadi ambyar kabeh. Iki dudu. Iya. Tak uluk salam. Iya. Wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh langsung. Lah iki saka ati. Iya. Langsung mbok jujuk kuwi lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu, bapak-bapak, ibu-ibu, sami sehat, Dik? Sehat, ora sehat kamu ketika kene